Eh uh, monggo enggak roso jombo seneni lho Pak. Merga manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu kuwi pira? Papat. Papat. Iya. Lu kuwi manak kok idu. <laughs> <laughs> peputra sing alus kok. Ya, iya, ya, ya peputra. Ya Bu. wak ngambah nada tinggi Mas Gareng. Ya paling ora wong dosen nang ngisi. Dadi ya kepiye-piye iki lho iki winong karo Birgit. Kowe iso nembang kaya ibumu kuwi takpek bojo kowe pokoke. Han. Malah-malah petakan Pen, untuk nduk kowe iki Ben semangat. <l -ise> ora semangat malahan nduk kowe. Nggih. Ning ya aja nyampluki gelunganku ono to. Lah jeblok iki lho. Ha <l> iya iso diklokop ayo. Bapak Hanafi nampak taksik lenggah? Taksik, mau jauh Halo Bapak, sampai Amat. ketemu tanggal 5 Juli nanti Bapak. Oke. Insya Allah, nanti dipindah ke Semarang. Okay. Oh, Bapak Cedak Pade Gareng. Cedak awang aku ra dijak, Bapak. Tak usul ke tak usul ke? Oh, Orang-orang, aku berikutnya saja. orang aku berikutnya saja. Si... matur sembah nuwun bengi iki uga dipangestoni dilenggahi karo Mak giyah, senior dalang putri multi talenta saking Klaten. Nggih, lulu cemirsani. Sembah nuwun, Mak, mriku mang pirsani alang ujur ya anak jenengan. <gulis> <gulis> alang ujur. Enak, alang ujur. Aku ya dongake sing nonton bengi iki, Mas. Piye? Awang-awang kebak layang-layang. ake. ake Engkang dalu meniki penonton wayang kula dongaaken benjang penanggap wayang. Amin. Ya Allah amin e. Ugi salam saking e. Pak Sukisno, matur nuwun salamipun sukses di Mak. Nggih, matur nuwun. Bu nuwun kalajengaken tembang mawar kuning karya sang maestro Kinarto Sabdo ini adalah doa yang terbaik untuk jasa marga dan juga PT Adikarya, Pak Dikareng mawar kuning mawar adalah bunga yang indah mereka harum kuning adalah emas semoga jasa marga dan PT Adikarya selalu indah merekah menuju zaman keemasan amin. untuk Indonesia yang tercinta amin, amin. monggo dados, mawar kuning bien